Dawet. Monggo Bapak Ibu kan bareng panjenengan saged damel saged nyaket paring tulodo bakal jawab pinanganten srendhek timangke mugi saged mewakili jawab menika alit koyone nanging boten saged dipun. Sumangga Bapak Ibu keparing nyaket dipun larisi anggenipun Bapak Suparjo Satyan Dawet. Monggo kula dherekaken. Iki monggo cepet-cepet mungkin asal mboten oman mangke nggih. Dawetipun kantun pedhik menika. Sini ribet ya. Iki monggo Bapak Ibu ikan dereng tumbas dawet monggo cepet nyaket. Saged nyaket wonten papan panggenan ingkang sampun kasamaktaken ingkangipun Bapak Ibu Suparjo Satyan Dawet. Monggo. Sama ini. Utang saya, Mbak. Utang saya rangkulan piye? Sana suruh ya, kene. Wah, gak wani tuku. Monggo Ibu Supayu ngersaken dawet monggo. Nggih, sedaya Dawet Besti. Kirangin sesarepan kula tansah dodo sedaya kekirangan nyuwun lumutring sih samudra pangsami. Ihdinas siratal mustaqim. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.